Sugeng pepanggihan para sutresna ing pasinaon Sekar Macapat samangke katur mijil pelok 6. Mijil kaanggit ing 6 gatra kanthi guru wilangan lan guru lagu 10i 6o 10e 10i 6i lan 6u. Mijil ingkang ateges lahir nggadhahi watak asih, prihatin, tinarbuka lan ugi pangajap. Monggo sesarengan kita sinau. Cici cici nam cirolu rociro cinamolu rociro cirolu rocinamolu lulu roci rocirolu rocinam cirolu roro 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 rolu mama monemoluro. Kaparingan cakepan singkah singkah suminggah su mise sumise kang ato sumingkah mring mula asale sumisiho saka praja mamli sun caraka balik paringe yang aku makaten umilipun mijil pelok 6.